pun ya apik drop selingan ambek motifnya bener-bener lho. Saya pastikan si anyar gres yo untuk pen unboxing dhewe. Lewat jalur samping iso, lewat utama yo iso, sponsor dhewe diopen ayo. Ah, saiki langsung lanjut menggok nang sebelah kanan gini iki. Ah. Iki nang gone kamar terutama iki sing langsung menghadap nang arah karpet ana jendela loro sing iso batutup ben sirkulasi udara berbentuk berlancar. Secepat AC ready tapi engko sini pen go dhewe yo. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kini iki. Minibar minimalis nggone masak nang kene lho. Wis level ready kena jalan lu ngene yo. Neng baca koyo ngene muncat yo. Lah, sebelah iki shadingan nang kene iki. Iki iso digenggone arah laundry room utawa cuci jemur nang kene lho. Kan lho Mas. Lho, yo shadingan kayak ngono yo iso dadi iso juga tutup. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Lampune ready cemrentel yo. Nah, iki. Menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nang